Nggambaraken pangabektinira dhateng Kang Raka garwa. Duh Mas Mami, boten wonten priya sanes ingkang badhe kula ladosi kejawi namung panjenengan Mas Mami. Ya tak tampa. Laras moyo asung puja kumiring tindakira Pak, abot sing endi Pak? Abot sing pundi Bapak? Walah Bu, wis padha, wis bobot timbang katresnane awake dhewe wis ora bakal kasinungan raos semban sindhe mban siladan. Kelawan nyebat asmanipun Gusti Allah kanthi barakallahu laka wa baraka alaika wa jama bainakum fil khair. Tatakno atimu, kuatno imanmu anakku. Kiai Ambar Sejati marang Nyai Ambar Sejati. Iya dimene monggo Mbok, asil kula kaya menika kula titipke dhateng panjenengan Mbok. Nanging sawanci-wanci kula betahaken badhe kula suwun malih Mbok menawi kirang simbok kersa paring tangga.
Besan Sutresna. Kadang Besan Sutresna pinapak kanthi ajejawat asta. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wilujeng siang sugeng pepanggihan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Monggo Bapak dalem dherekaken pinuju wonten sasana pahargyan ngresteni putra pinanganten Sarimbit ana sempalaning carita kang adoh ginawi perak kang perak ginawi adoh. Kadang Besan Sutresna pinapak kanthi ajejawat asta. Ya putra pinanganten Sarimbit badhe ngaturaken sungkem bekti dhateng panjenenganipun Bapak Purnomo dalah Ibu Martia. Cenela linolos ing samparan lumaku alon ing alaming padha. Yo badhe ngejomaken asta nyungkemi pepodo dhateng Kang Yayah Runa. Bapak Ibu punden kula simpuk ingkang dahatin mata ingkang putra ngaturaken sugeng pangabekti Bapak. Nyuwun pangangsa pidhuk kala-kala taksih alit amung damel ibete Bapak lan Ibu. Sungkem bekti kula kunjuk Bapak kula. Anakku sakloron kang banget tak tresnani ya Yati. Katresnaning Bapak lan Ibumu ora bakal luntur. Tak dongak-dongake ngrina pantaraning rati. Muga ingkang katakan setya kegayuhanmu. Sungkem bekti kula kunjuk Pak. Sungkem bekti kula kunjuk Bu. Ya tak tampa nger. Kaya linolosan apa kebayune Bapak Purnomo tupi nampi panyungkem ingkang putra mantu. Inggih kepor amung paduka kang bisa ngupaya patemboyo iki nger mula anakku wadon Sri Mulyati. Wiwit dina iki tak pasrahke ing panjenengan mami. Aja mbok dak siya. Aja mbok larani. Tresnanono kaya tresnamu marang awakmu dhewe. Supaya besok bisa tinulat dening anak turunmu mami. Sungkem bekti kula kunjuk Bapak. Ya tak apa. Tak tampa apa kang dadi panyungkem sliramu saklo. Tuga-tuga tika wong ati-ati aja nganti lalu. Palunggon lakuning lekas lo kita linuting kidung. Sugeng bekti kula kunjuk Bapak. Sepinten dosa ingkang kula sandang sewu lepat nyuwun pangapunten. Kala mangsa putra nyuwun pamit. Sumedya mandiring pribadi wah saking pagulawentan Bapak. Sugeng bekti kula kunjuk Pak. Sugeng bekti kula kunjuk Bapak ya tak tampa. Ambanyu mili puja sesantiku nger. Amung wae kang dadi pawelinge Bapak. Aja kendhat anggonmu tirakat, aja mendha anggonmu tapa brata. Sugeng bekti kula kunjuk Pak. Tak tampa nger. Ora liwat tangga pamujiku astutiku wae tanpa nono ya nggir. Sungkem bekti kula kunjuk nyuwun pangaksami dhuk rikala kula taksih alit amung damel ribete Bapak.
sepinten dosa ingkang kula sandang sewu lepat nyuwun pangapunten Bapak. Amung idi palilah pangestu rumentah kang putra suwun. Iya Nggih, anakku kang banget tak tresnane amung wae pawelingi Bapak. Lakonana urip iki kanthi laku kang utama. Lambarana kanthi iman lan Islam yekti mangkono uripmu bakal pinuju mulya ngersu kebekti kula kunjuk Pak. Mula sliramu sak kloron ayo tak kanthi lenggah jroning sasana palenggahan. Tatakno atimu, kuatno imanmu lan tipno panggraitamu. Aduh yati garwaning sun mung sira peputyan mami tuku musti keng wanudya sajagatan ana sami punapa ta mirahing sun prihatin waspagung mijil Tupinampi sih donga pamuji